Padahal Kanjeng Nabi lagi dalam keadaan puasa.
Menandang wong seromantis-romantis wong ya rumahnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marane bukan wong lanang tembeke bukan kaki tiru kaya Kanjeng Nabi ketemu bojone sengo ketemu bojone sengo ora apa-apa. Wong sing aja pas lagi pemesraane lagi sing nonton barang wis tuwa ya. Sungkan. Niki Kanjeng Nabi sampai-sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki pernah karo Ummu Salamah yastazilani fi ina'in wahidin wa huwa shaimun. Kanjeng Nabi pernah adus bareng karo garwane Kanjeng Nabi fi ina'in wahidin ing dalam wadah siji, Pak. Gentong siji kanggo wong loro Kanjeng Nabi karo Ummu Salamah. Arane mbokan panjenengan paniru ora apa-apa adus bareng saben to nyemplung bareng karo sampeyan kanan wadon kosong-kosong kan ora apa-apa niki Kanjeng Nabi dalam satu riwayat niki diterangkan padahal Kanjeng Nabi lagi dalam keadaan puasa ya arane mbokan panjenengan lek timbang manut tindak lambai Kanjeng Nabi anu pengen kaya Kanjeng Nabi adus bareng karo bojone ora apa-apa. Tapi ya sampe macam moro mulai sawit kan itu sebuah sehingga mulai sehingga mulai sehingga mulai ini Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kanggo catatan yang panjenengan lagi puasa bisa nahan maring hawa nafsu panjenengan ngambung datang bojone ini mboten nopo-nopo puasanya tetap sah. Paham gak bung ya? Puasannya tetap sah. Sing penting panjenengan bisa nahan maring hawa nafsu. Tapi yang bukan panjenengan esilan esi enom terus kamu boten sakit nahan maring hawa nafsu ya aja gampang. Niki ngendikane pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing wajib yang kalau panjenengan lagi puasa, bung ya? Sing penting panjenengan ajak lalen ninggalaken niat. Yeah, ajak lalai ninggalaken niat lalai tabiyinu niat nginepaken niat niki termasuk syarat saya kula panjenengan lakoni puasa teng bulan Ramadan. Yeah, bukan mulane anggere sasampune rampung salat tarawih imame ngucap bareng-bareng nawaitu shoma khotib panjenengan muni. Yeah, sebab anggar panjenengan lagi bengi kadurung niat sampai imsak ibu sampai imsak panjenengan durung niat panjenengan puasane mboten sah. Panane lelaki pertama awal bulan Ramadan panjenengan niate dijamak nawaitu shomal khotib an jami'i syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Niat ingsun puasa ing sekabehane bulan Ramadan tahun iki fardhu lillahi ta'ala. Arane kanggo jaga kanggo hati-hati. Bukan panjenengan puasa kedua, ketiga, keempat, kelima kelalen durung niat panjenengan puasane sah. Paham ya bung ya? Puasane sah. Mana uga kata wonten pertanyaan anggar panjenengan ya bengine wis niat umpamane terus panjenengan bengine kas hubungan karo bojone terus turun barang turun tangi wis adan subuh durung adus junub panjenengan puasane tetep sah. Paham nggih? Bukan panjenengan mikir kas bengine kas hubungan kesenek nang kanggo barang tangi jebule wis adus subuh. Nggih. Panjenengan durung adus tetep sah apa puasane tetep sah. Niki ngendikane pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi sing penting niat. Nggih. Walaupun sebagian pendapat wonten niat apa pati-pati aku esok ke orang mangan awalnya orang mangan ya wis niat puasa ya wonten. Tapi sing kaum sing nopo ucapan kaul sing sohe niki panjenengan saben bengi mesti kudu niat ya. Walaupun panjenengan niat lagi pertama wis dijama panjenengan bengi tetep niat nawai itu sholat rutin an ada ifardhi syahri Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Ini termasuk syarat saya kudu panjenengan lakoni puasa. Paham nggih, Bung? Berhubung wis paham, robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanallah.